Ugi mboten yang sepet putra-putra pendhoko. Ingkang wonten pereng sukuning jamur dipo. Kiwa Semar Badranaya Sumawana Bagong Pisut. Gelaken pendharanira Raden Angka Wijaya. Manggap saking kepo pertapan rantang. Raden Angka Wijaya dasar kadherekan kono kawan jimat Semar Bujo Bakati mangu diwasa dalem besuk dasar watake kono kawan jimat rinten kawan dalu tancang memuji rahayu rahayu ning para kadang Pandhawa. Semar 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 Semar
Bodro kaya sifat manungsa kang ora mondro-mondro menunduk anelane kope sabantal sing anu wae nanging yo banget. Piro ta umure sumawi para sujaka, para sarjana, turu ora kang bisa nampa piro umure sumawi. Yo danyang asmara sapa danyang tanah Jawa. Yo bocah purwa sang Krisna jano tuwa najan nanging polah dene bocah tasih kembang cucuk dene kang wonten ngabiyantara ngarsa bagobab kesewasa Gusti sifat manungsa kang gedhe adahe akeh pangan-pangan tipi orang war mangan akeh orang luwih yo akeh pangan candrane bako koto bako banyak irung sunti potongan kok jadi gedung kutu dini kawonan pengering besut lebes gue ini maksud wonten pangi sukuri jagodi namung menderaken pendalan apa wijaya mandhap saking Depok pertapan ratau batangaken perkawis kanunggal dewa karo pamen wau Oh.
bagus dewe moto anggo batu banyak erong sundi erong sundi erong sundi erong sundi satu Mas Muhammad Kelvin Alvaro, muka-muka Ananda Kevin, Enggal Sarah, Stadia Rasi Soleh Migura itu wakil dos karomi Allahumma Sambulani soko ikuna awak dewe ditibali soalnya ini minoko paling lelipur menyang warga PKB yo ngatur ke bapak yo kabin mitro soko Prata Mojo Sari ini pun Bapak Irawan Rauh Saro Bungan Soko Mojo Buro ya nah ini mau dulur-dulur Soko Kokoh Wono Ayu ya Rauh lah wakil mencet koman Basali ya Soko Nambangan ya Rauh cukup dalam Basali lah bagus ya oh. Ya nah ya Basali ya Rauh ya nah ya harus kabel nak baik loh, yo Pak Jono, Pak Budeku, Soko Popo, yo Rawo, Iki Mangun Soko, Batah Kiyak, yo Irino Sal, Iku layang Pak Gong, oh, Irino layang, yo nak Iki Mangun layang, Katur Pambagia, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Kagem Padang Warsoto di Petas, Kulo Saro Bawa Saking Teratah. Yang saking gampu petang
nyuwun gending tunggal Wardoyo apa kalih sambel kemangi nggih saking kula Bapak Nabi Sowo Bapak Parto saking Kampung Wetan supaya dilayani gening menika iki mang penyuwunan saka Kriyanan la iki mang ono iku penyuwunan mohon dilayani mangke padalang lomba jono sarombongan nyuwun gending sampe suminten edan nggih jumeneng waranggalipun nggih iki mang yono pemundutan maneh nak wae laminangkani saka tlatah yaiku Kriyang dipun Bapak Nabi Sowari Bapak Parto inggih menika sambel temani monggo dados yo nak monggo nggih ngaturake pambadya kagem mitra mriku saking gedung gedung lho kagunginipun Mbah inggih menika panjenenganipun Mbah nganti matur pambagyo suking dalu nggih rawuh bareng Bapak Nakwidi nggih Bapak Nakwidi sakwarto ngatur pambagyo sampun nggih ayo nduk jumeneng nduk ya sik ayo jumeneng iki manut layang saka pinipun Bapak Ngadiso Bapak Pak Parto saking Kriyan Kampung Wetan. Rika semono awak dhewe timbang swasana nak kon semono kasih pulang kira-kira wulan 10 kon semono timbang. Oh iya Mas. Ayo. Sambel kemangi Wardoyo monggo. Ayo jumeneng. Sik. Yo loro yo. Tau dari bahan ini. Eh, sawah awak ini.
ayo Pak Sendiri ya. Ayo, jaket ya. Jenis apa, Mang? Jenis apa? Jenis apa? Ani. Jo Ani. Amir Suryan. Ini Tadal Spal dari Mila. Ayo, Mila. Ada Ani, Mila. Ayo, Pak Teka. Yeah.
lanjut hati ku gembira. Hari mari kenapa bagyo cukup kalurah nang mundur di waru goyo ayo. Thank you.
modone rada dugal nggih.